adae satu panggung mawon. Bedane apa? Ini kan wau sing setunggal atus. Boten iki paling antawis 2-3 hari ngoten menawi ikan, mengki tigane mang pedet, mengki mboten nganti 5 hari men keket mulih kabeh. Iki doro Dipun ayu. mosok ana entuk silongi. Iki pun mirah Pak saestu. Kandange niki jenengan nek tumbas 50 men kula akan buat langkung. Kandange 40. Langkung mawon. Iya.